niki wau sing nembang niki wau namine Dek Milo. Kelas pinten, Dok? Kelas tunggal SMP. Kelas tunggal SMP. Lek nomor pelajaran wonten pundi? SMP pundi? SMP tunggal Bangkorejo. Oh, SMP 1 Bangkorejo. Sekolah sing pinter ya, Dok. Oke. Ojo pacaran dhisik. Gaul. Saru. Kalau aku wae harus cakep. Anu, tak nyuk njaluk neh balik sini, Bro, kek bacoti lakon. Sak sore. Slendro songo. Moji. Yo, anu. Aku tak nyuwun kuwi lho. Nganggang ngimpi. Kayak bacoti lakon. Pun cinta pun. Oh. Oke, langsung. Serikat. Anu gak mati ramane di kerepek di kamu.
Sami-sami lho